Iku bondone Gusti Allah, ora bondomu, ora bondone bapakmu. Sing tak jaluk iku, sing tak jaluk. Puasane kena wong Arabi. Pasakatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Kanjeng Nabi. Nek ora Kanjeng Nabi ya wis tempiling ngono wae. Ya lah. Sahabat Umar bar ngono wae. Kanjeng Nabi beso iki wong Arabi mbok apakno nek dene ra ro. Dituruti. Anggon apa ngemotno bandane Gusti Allah ning gone unta lorone niku. Lha kan dituruti mek Kanjeng Nabi ya. Unta siji di mamati gandum, sing siji mamati tamar. Wis diperlakukan kasar. Kanjeng Nabi ora duka malah dipenuhi permintaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa huna sakanat nafsu Zaidin bad ma'annat kaisu wajadal alamat allati kana yabhasu anha. Wa huna ana ing kene sakanat anteng apa nafsu Zaidin awak dhewe ne Zaid bad ma'annat lan ya alim. Nek apa kaisu wajada di mana wis nemu ya Zaid al alamat ing pira-pira alamat alati kana kang ana ya Zaid iku yabhasu menyelidiki anda saking alamat. Iki ana wong Yahudi wingi kae to. Habrun min ahbaril Yahud jenenge Zaid kepengin mbuktekake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusane Allah tenan ta ora. Dites ngantek apa jenenge melakukan sesuatu sing sikap yang kira-kira Kanjeng Nabi muring-muring ta ora. Ternyata Kanjeng Nabi tenang aja. Ora muring-muring ora apa. Jadi terus iya iki utusan tenan. Wajadal alamatil lati kana yabhasu anha fa dhahaba bi Umar. Mongko lunga bihi kelawan Zaid sapa Umar faqadahu mongko bayari sapa Umar ing Zaid dainahu ing utange piutange nek mbok rujukno ning gone Zaid nek utange Kanjeng Nabi. Itu kan wingi kan Zaid itu ngutangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam batas waktu tertentu. Durung wayahe mbayar dekne wis mara menjelang itu. Kurang sedina mbah kurang rong dina wis nagih-nagih. Ngamuk-ngamuk. Perlune ngetes Kanjeng Nabi kira-kira muring-muring ora dikonokno. Kudu mesti tempilinge mbek sahabat Umar. Umpama ana sing ngene. Wong pancine isih durung ngamuk-ngamuk. Tapi Kanjeng Nabi ternyata enggak, malah ndhawuhi Sayyidina Umar kan bayari. Malah mesem-mesem.
wis meh di sikat sampean sahabat Umar. Faqadahu dainahu isih wazadahu isrina so'an ya. Lan nambahi sapa Umar hu ing Zaid isrina so'an ing 20 sok min tamrin saking kurma. Mergo dawuh Kanjeng Nabi tambahi 20 sok. Kowe wis dadekno wedi ndikne. Ndekne makna pucet iku gara-gara mbok sengkreng itu. Memang mbok sikat iku. Nah iku kudu mbok ijoli Kanjeng Nabi iku. Jadi ora trima ora lapo-lapo tapi malah ngei bonus 20 sok gara-gara Sayyidina Umar ndadekno wedi karo ndekne. Qala Zaid barang di sahabat Umar ya rada kata kok rada terpaksa dikongkon. Ngono ini Kanjeng Nabi kaya ngono kon bayari kon nambahi 20 sok gara-gara peti bedekne. Qala Zaid nika sapa Zaid atarifuni ya Umar. Ana ta kenal sampean ing kula ya Umar wa Umar. Orang ndika sapa Umar la ora aman anta. Engko iku sapa anta utahe sira? Aku ora kenal kowe sapa kowe. Kala jawab sapa Zaid, ana Zaid bin Sa'nah. Sa'nah, ana Zaid bin Sa'nah. Qala al-habr ngerti barang dikandakna Zaid bin Sa'nah ola ngendika sapa Sayyidina Umar al-habru oh pendeta ya pendeta Yahudi ya al-habru jamae ahbar itu ya kultu al-habru kultu ya ngucap sapa ingsun cerita Zaid. Iki sing critanya yaqulu Zaid, dadi Zaid sing ngisahno itu. Dadi mane kene kultu. Aku terus matur al-habru nggih kula pendeta niku. Kala ngendika sapa Sayyidina Umar bin fama da'aka ila antaf ala bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma fa'alta. Fama iku apa da'aka? Ngajak ya ma ing sira, artine ndadekno sira. Nek cara kene mendorong, apa yang mendorongmu? Mendorong, nah iki ngajak. Bahasa Arab da'aka menarik. Nah, kita mendorong. Apa yang menyebabkan kamu mendorong ila antaf ala maring yen to nindakake sira bi Rasulillah kelawan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma ing barang fa'alta kang wis nindakake sira. Apa yang mendorong kamu untuk melakukan sesuatu yang seperti kamu lakukan kemarin itu kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakula an yento batakula iki ngatape ning ila antafala batakula lan ngucap sira lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngucapake maing barang kala kulta kang ngucap sira. Wingi kowe ngono ben Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam akeh-akeh pasare ngono. Ngomong ngono. Lekak. Apa yang mendorongmu? Da'aka ning istilahnya ning kono mengajak. Di sini mendorong. Mane kowe nek nerjemahno do letterlek engko gak cocok. Jadi goleki
gaya bahasa kono terus carikan padanan bahasa kita. Cuma bebas. Fa'ajabah mongko jawabi sapa Zaid bi annahu arada bi annahu kelawan setuhune Zaid iku arada Zaid bin Sa'nah ya habrul Yahudi bi annahu kelawan setuhune Zaid bin Sa'nah iku arada ngarepake ya Zaid ayah tabira yen to ngetes bahasa sekene ngetes sapa Zaid afwahu ing pengapurane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jane kok pengapuran itu sudah bahasa Indonesia ya. Nek afu itu lebih dari itu. Afu itu ora iso mbok larakno ati ora iso mergo kowe mbok apa-apano dene akan memaklumi. Kanjeng Nabi Muhammad itu niru sifatnya Gusti Allah afuwun karim. Jadi mane ora seneng ngengel-ngengel wong itu juga afuwun. Seneng gampangan iku afuwun. Orang muring-muringan itu ya ampun. Mulane ning gone Al-Qur'an disebut khuzil afwa. Khuzil afwa itu. Itu gak wanane ngalapo sira ing ngapura gak. Ngapura apa wong gak ana persoalan kesalahan orang dan sebagainya. Artinya khuzil afwa, ambillah sikap iku afwa itu. Maknane gampangan ya kurang pas. Artinya itu afu itu sikap di mana mengambil jalan yang paling kepenak, orang ngamuan, orang memberatkan orang. Jadi Kanjeng Nabi itu dikonokno mbek Zaid bin Sa'nah iku mesem tok. Sahabat Umar wis kudu ngunus pedange ae. Malah diguyu mbek Kanjeng Nabi Muhammad. Iki lha opo ya? Mar ngono karo kene kuwi. Ngono ae kok. Wong dene bener wong dene nake iku pancen haknya. Haknya dia nake wong dene sing duwe piutang. Sini kowe kondo karo aku, sampean bayar ngono. Kowe nek emeh nyengeni ndikne ya seneni nake ya nake tapi aja ngono carane ngono lho. Kok terus sampe ngunus pedang barang iku ora. Iku ngono iku afu Nabi Muhammad. Terus disengaja karo Zaid bin Sa'nah panjengin tahu mergo dia tahu dari kitab-kitab yang dia pelajari termasuk dari Taurat itu ciri-cirine Nabi itu pesan Nabi itu afu itu serba memaklumi karena apa cakrawala pandangnya itu luas sekali sehingga gak ono sing membuat dia apa namanya sumpah ngamuk anu gak ono wong ini biasa iku gak paham soalnya nek paham mesti orang ngomong bangsane gitu itu afu gitu itu wa min kamali afwihi sallallahu alaihi wasallam lan iku termasuk kesempurnaane afune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak manani afu ngono wae. Kok manani ngapura kurang lengkap. Mau tai barang rawahu kang riwayatake ing ma sapa Anasun
sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala ndika sapa Anas bin Malik kuntu ana sapa ingsun artinya biyen aku tahu kuntu itu ma'an Nabi sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam burdun ghalidul khasyah di semacam kemul biasanya wong India itu dia karena hawa yang terutama kalau musim dingin itu dingin sekali mereka ada kemul jadi wong Indian itu selalu wong Indian wong Eksimo wong India juga gitu iki kene ya ana kiai-kiai sing gawe ning ngono kemulan ngono ning daerah sing adem-adem iku ning gone pesisir kene panas sing ngene mbok kemulan ngono ya itu burd tapi ning kene disebut burdun ghalidul khasyah sing kasar pinggirane jadi biasanya itu burd itu ning gone pinggirane ana kliwir-kliwire ana kliwir-kliwire ana bundelan-bundelane dadi kasar wes gak tau ndelok film Indian ngono ana kono itu burdun ghalidul khasyah fajazzabahu a'rabiyun narik nyendal nek narik itu kurang keras iku jazzabahu nyendal narik iku iso halus iso kasar iki narik sing kasar iku jazzab nyendal bahasa Jawa nek narik sing kasar Pak jazzabahu mongko nyendal sapa ing burte Kanjeng Nabi sapa la ing Kanjeng Nabi sapa Arabiyun wong Arabi Arabi itu mesti tahu tak kandakno dia orang dusun yang tidak kenal peradaban kota. Madinah itu sesuai jenenge Madinah. Biyen jenenge Yathrib. Ketika ditata Kanjeng Nabi dengan peradaban yang berbudaya akhirnya jadi senakno Madinah. Sekarang Madinah itu tamadun madani itu dimaknani peradaban. Sok wong sulit Arabi ndak berperadaban. Jadi unggah-ungguh barang ya gak ono. Ungguhan. Asli, isih asli. Biridaihi kelawan ridai Kanjeng Nabi. Karena bur itu dipakai di atas, maka disebut juga rida. Wis tau tak kandhane juga nek pakaian sederhanane wong Arab itu terdiri dari 2 lembar. Di atas rida, di bawah izar. Ane wong biyen kiai biyen izar dimaknani tapeh. Mergo dene diupet-upetno ngono ae kaya apa tapeh. Tapeh kowe ya gak kenal, kowe gak menangi zaman tapeh iku. Tapeh iku pakaiane wong wedok diupet-upetno ning ngene badannya yang sebelah bawah. Engko terus diudeti kowe ya gak ngerti jenenge udet. Udet itu bengkung, kowe tambah gak ngerti nek bengkung iku. Udet iku sing apa dienggo naleni tapeh iku mau. Sing sederhana iku udet.
Tapi nek sing gedhi nganggo wong sing bareng duwe anak barang jenenge bengkung. Nek nganggo ditalekno ning saka sik wonge mubeng set. Bengkung semene gedene. Biyen aku gawe nyekeli nek ibuku bengungan iku. Ya bengkung. Apa? Maksudnya tak izar itu pakaian sebelah bawah, ridak pakaian sebelah atas. Nah sing gampang tasawure ya pakaian ihram iku lah, pakaian ihram. Pakaian ihram itu pakaian sederhana zaman biyen. Dua rida. Nah, karena burti di atas maka disebut rida. Iku disendal. Tuh nyendal jazbatan sadidatan. Nyendal sing banget, kuasar banget ditarik Kanjeng Nabi. Lah kok ngono ya wong Arab ya. Iku biasa ning ngene dusune ndekne wis ngono kuwi. Omong-omongan sampai nyendal-nyendal kancane wis biasa ning kono. Iki ning ngene kutha ya rada heran kabeh wong iki piye. Sahabat Anas bin Malik ya. Jadi Kanjeng Nabi halus ngono jadi perlakukan kasar ngono. Lha iku disendal jazbatan sadidatan hatta asarat sampai ngelabeti. Ngelabeti itu memberikan bekas. Apa khasiatul burd? Apa pinggirane iku mau aku mau manane apa burd iku mau. Kemul mau ya. Kemul iku ning kene dimaknani selimut. Padahal selimut itu khusus, nggo turu nek kademen dienggo. Itu ana dhewe lembaran kain panjang lebar gitu. Nek kemul itu sarung tok ya jenenge iso kemulan sarung. Oh ya kemul itu. Mau tak manani kemul mau. Burdun itu. Kenapa digo kemulan sih? Penghangat lah. Itu sampai astarat khasiatul burdi, pinggirane kemul iku mau membekas fi safhati atiqihi syarif ing dalem permukaane atik itu kene iki pundak sing gebrah kene iki. Pundak Kanjeng Nabi Asy-Syarif sing mulya sallallahu alaihi wasallam. Urite Kanjeng Nabi aluse kaya ngono. Disendal kena pinggirane urut sing kasar iku ketok nedas ngono. Wabang. Sumakola mongko keri-keri celatu sapa ala Arabi wong Arab iku mau. Ya Muhammad. Muhammad ahmili ala ba'irai. Ngunggahno sira li kanggo ingsun. Gawakno sira li kanggo ingsun ala ba'irai ing atase unta loro ku iki hazaini iki. Nek wong sing berperadaban ora nggak mungkin to. Nabi yo genemane ngono. Iku unggahno anu. Enak ngunggahno sira. Niku apa unta loro iku. Min malillahi saking bandane Gusti Allah alazi indaka kang ana sandingira. Saiki wani ngono ambekan Jokowi. Coba kalau pas-pas. Nabi naik kan kepala negara. Kemudian ngongkoni ngono iku. Wis jangkar, ya Muhammadu, mat. Enggakno ngene ontok loro iku ya. Iku bondo-bondone Gusti Allah. Fa innaka maksudune sampean iku la tahmil la tuhmil mau nek mau mbok waca ahmil saiki tuhmil
Ora ngunggahna sampean, ora gawakna sampean li kanggo kula min malika sing bondo ira wala min mali abika. Lho ngono kok aku wasar banget. Iku bondone Gusti Allah, ora bondomu, ora bondone bapakmu. Sing tak jaluk. Wasare kena wong Arabi. Pasakatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Kanjeng Nabi. Nek ora Kanjeng Nabi ya wis tempiling ngono wae. Ya lah. Sahabat Umar bar ngono wae. Kanjeng Nabi beso iki wong Arabi mbok apakno ndek ra ro. Sawati watu ae mature mbek Gusti Allah. Allah mahdi kaumi fa innahum la ya'lamun. Mereka ndak tahu. Pasakata mengko kendel. Apa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sumakola mengko keri-keri dawuh kendel. Ana wong kok ana sing ngene iki. Njaluk ae kok ngono. Njaluk ae kok. Sikepe ngono. Jadi Kanjeng Nabi kendel sumakola mau keri-keri dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al malu malullah wa ana abduh. Ya, bondo iku mono pancen bandane malullah bandane Gusti Allah. Wa ana hale ta ingsun iku abduh kawulane Gusti Allah. Sumakola mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Nabi. Wa yuqadu minka ya Arabi ma fa'al tabi. Wa yuqadu an diwales minka saing sira. Yuqadu diwales. Adine wong wis nglarakno kasar, ora mau ngomong tok tapi ngantekan membekas ini, bekas tariane sing kasar mau. Jadi mestine nek wong beradab ya kudu diwales lah. Bayu qadu mingka. Diwales mingka. Saking sira ya Arabi. Ma fa'alta yang barang fa'alta kang nindakake sira bi kawan ingsun. Kamu sudah memperlakukan saya dengan kasar. Maka gimana? Harus balas itu. Qala la apa wong Arabi lah mboten pasalahu mongko ndangu ing Arabi sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bali mah kenapa kok ora wong wis nglarakno aku kok diwales kok emoh mboten kala jawab sapa Arabi kenapa kok ora kala jawabe Arabi li annaka krana sedune panjenengan iku latu kafiu bisayyati sayya. Dadi ini jenenge menggunakan kebaikannya Kanjeng Nabi kanggo li annaka sedune panjenengan iku latu kafi mboten nate jenengan iku kok bales tu kafe. Itu kafe itu bandingi bisayyati kelawan Allah asayyata ing Allah. Jadi ini jenenge ngerti, ini wis ngerti nek Kanjeng Nabi ora mungkin dieleki terus balas elek gak mungkin. Elek ya ini kelakuan ngono iki. Dene muani kasar ngono iku mergo ngerti nek Kanjeng Nabi iku la yukafi bisayyati as-sayyata. Lucune ngene. Mulane fadhika mesem sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arepe dhewe. Gak gelem diwales. Mergo Kanjeng Nabi ora tahu males elek dengan elek. Suma amara moko keri-keri perintah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
ayuh malalahu ala bairin yen to digawakno lahu kanggo Arabi mau ala bairin ing atase unta sing siji apa sairun gandum wa alal akharan ing atase unta sing liyane tamrun kurma dituruti mongkon apa ngemotno bandane Gusti Allah ning gone unta loro niku. Nek dituruti mek Kanjeng Nabi ya. Unta siji di mamati gandum, sing siji mamati tamar. Wis diperlakukan kasar. Kanjeng Nabi ora duka malah dipenuhi permintaannya. Wa fi ghazwati Badrin taniku ing dalam perang Badar. Ini perang pertama. Fakoda kelangan sapa Sofwan bin Umayyah. Ini Musoi. Sofwan bin Umayyah ya. Itu kelangan abah. Bapake Sofwan wa akhahu lan dulure. Kaya Hindun kelangan bapake mbek pamane. Ning perang Badar itu bukannya yang dendam Kanjeng Nabi kok mergo ini kaya Sofwan bin Umayyah ini bapake karo dulure mati ning perang Badar. Wa usira lan ditawan sapa Wahbun ning gone perang Badar itu ada 75 yang mati, 75 yang ditawan dan lainnya lari. Belayu ning gone Kah. Dari 1000 pasukannya Abu Jahal itu yang mati 75 termasuk Abu Jahal sendiri. Termasuk Umayyah bin Khalaf. Bapake Sofwan itu dipateni Bilal. Kok Bilal mbiyen sing nyiksa ya Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf bapake Sofwan iki. Abu Jahal sing mateni Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Itu ironi sekali. Abu Jahal gedene kaya rong wong. Ibnu Mas'ud mak sak zira. Sak zira kuntet. Mas'ud dijuluki apa? Cabai rawit maliun bil ilmi. Mateni. Mane Abu Jahal matinya dalam kondisi mangkel. Mereka dia itu orang yang paling gengsi. Jadi wong jahiliyah itu salah satu watak umumnya orang jahiliyah itu gengsi. Nah, sing paling gengsi di antara orang-orang itu Abu Jahal. Jadi orang gelem melok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan karena tidak percaya. Dia percaya ini ngerti cilikane, ngerti pertumbuhannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dong. Bukan kayak liya-liyane kan enggak percaya mergo ya enggak percaya ngono ae bener. Tapi nek iki gak Abu Jahal iku angas. Jukut. Yang ngerti nek Kanjeng Nabi bener tapi tidak mau. Karena gengsi. Abu Thalib barang dalam satu riwayat kan juga nggak mau gengsi. Abu Jahal ini orang yang sangat gengsi gitu itu, yang mata ini
Ibnu Mas'ud dilalani jadi orang kok mau disiksa secara fisik, secara mental disiksa. Wong iku pedhange luwih dawa timbangane Ibnu Mas'ud dhewe. Jadi wis ngletak diantem karo cah enom Ansor itu udah ceplok nggone jaran Abu Jahal. Melayu mek nggawa pedang dawa sapa Ibnu Mas'ud iku. Iya, biyen aku di maca Quran dicangap mbek ndikne. Terus aku sing mateni aku. Terus ditumpaki dewadane. Enak lagi ya. Apa jenenge? Abu Jahal ya. Ngono. Ngono aku sing mateni kok cah iki cilinen. Dene buanggal sing mateni sahabat Umar, sahabat Hamzah ngono. Kaya sing liya-liyane iku dulure ya. Niku sing mateni apa? Mulane nalika arep duel, biyen iku nek arep perang duel sik. Jenenge Mubarah. Ya, Mubarozah itu dari pihak sana nalika iku nantang-nantang iku. Bapake ambek pamane Hindun. Sapa sing maju meneh? Dijokno cah Ansor gak gelem wis ora tandingan. Gengsi gak gelem. Ditoni sahabat Umar, sahabat Hamzah, lalu sahabat Ali lagi gelem. Disikat dan ambek sahabat Hamzah wis sahabat Ali. Iki yang ngono. Apa jenenge gengsi. Nafi ghazwati Badr. Sofwan ini kelangan bapake. Yaiku Umayyah bin Khalaf wa akhaul dulu. Wa usira lan ditahan sapa Wahbun. Wahbun itu waladu Umair ibnu Wahbin. Fattafaqo mongko sepakat sapa Sofwan bin Umayyah mau ma'a ibni ammihi cartane anake pamane berarti sepupune Sofwan yaiku Umair bin Wahbin. Fil Hijri ing dalem Hijir Ismail minal Baitil Haram sange Baitul Haram. Ana sing pesagi itu Ka'bah ning kene termasuk ana ngene iki dinding bulat begini. Itu Hijir, kene iki Hijir. Hijir Ismail. Yang dimaksudnya Al-Hijr itu ya Hijir Ismail itu. Ya, kayak ini jinggoroyoan wong kaji sembayang ning kono. Sepakat apa ini? Jadi Sofwan mergo kelangan bapake mbek anak, ambek dulure. Sedangkan Umair bin Wahab bapake ditawan. Ini sepakat sampai Umair bin Wahab genak-genike ning gone Hijr Aswad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika akan Isra Mi'raj kan juga di situ itu, dioperasi karo malaikat Jibril. Untuk apa? Ala ikhtiyali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ikhtiyal itu membunuh dengan diam-diam. Dengan cara sembunyi-sembunyi lah, sembunyi-sembunyi ikhtiyal itu. Jika bandane wong diam-diam itu jenenge mencuri. Saroko.
membunuh diam-diam ikhtiar. Nek terang-terangan qatala. Nek dalam perang qatala. Ya. Ala ikhtiyari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisarti ayak dia Safwan duyuna Umar. Sugih dadi kayak isyarat iku Umar aku gelem bojak bareng-bareng memperdaya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi bisarti ayak dia Safwan yen to mbayari sapa Safwan duyuna Umar ing utang-utange Umar. Utang-utangku mbok bayari ya elak aku. Wa ayatawalla lan yento ngurusi nangani sapa Safwan sakna auladihi ing urusane anak-anake Umar mimbadi saing sakwise Umar. Aku nek mati piye? Aku kekonangan terus mati. Anak-anakku sing ngoni sapa? Sampean gelem. Yo. Wa talaba Umar lan jaluk sapa Umar min Safwana saking Safwan jaluk ing ayaktuma yen to nyidem sapa Safwan ma ing barang daro kang berlaku ya ma bainahuma antarane Umar lan Safwan. Iki aja kandak-kandak wong lho ya. Nek aku janjeni gelem anu tapi kowe bayari utang-utangku, ngurusi anak-anakku coba kandak-kandak wong. Ya. Apa yang terjadi berlaku di antara mereka berdua itu mau. Gelem ini ikhtiaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi utangnya bayar. Utang-utangnya kon bayari Safwan, anak-anaknya kon ngurusi Safwan. Li Allah yafsuwa supaya ora tersebar apa al khobar ku sing isine utangku. Wa silalan li Allah yafsuwa al khobar wa silalan tumeka apa khobar ilal Madinah marang Madinah itu kan di Mekah. Jadi aja kandak-kandak sapa-sapa lho iki untuk kita berdua saja lho. Nanti krungu wong sesuk terus ngomong-ngomong kan tekan Madinah. Engko terus gak sida kasil. Wa adalan nyawisi nyediakno sapa Safwan saifan ing pedang. Wa amara lan perintah sapa Safwan bisa klihi kelawan apa ngandepno iku apa ngungkal saifan. Wasaqahu lan nglumuri asal maknane saqahu ya ngombeni, tapi pedang ngombeni. Melumuri ya Safwan ing saif dilumuri summan naqian racun yang keras. Jadi pedangnya itu di ungkal wandep terus dikei racun yang keras. Wa tahu lamenehake sapa Safwan hu ing pedang mau li Umair marang Umair. Ya. Umair iki dikongkon mateni Kanjeng Nabi sangoni pedang sing ana ane kuwi. Syaraté dene ora kon engko nek apa utang-utange kon bayari Safwan, anak-anake kon ngurusi Safwan. Pemenang kok nek gak balik barang ning ngono iki nang Madinah. Para hal mongko berangkat sapa
Umair limuhimmatihi kanggo kepentingane Umair mau hatta wasala sehingga tumeka ya Umair al Madinah ta ing Madinah sampai Madinah. Panazala mongko mudhun sapa Umair bi babil masjid ana ing lawang masjid Masjid Nabawi, Masjid Nabawi, Masjid Madinah. Wa aqala rakhilatahu lan nyancang sapa Umair rakhilatahu ing ontane Umair tumpakane. Wa akhazalan ngalap sapa Umair as-saifa ing pedang awae Sofwan mau. Kan Sofwan mau dendam bapake mbekan dulure atene ning gone perang Badar. Kongkonan Umair kan Umair bin Wahab mateni Kanjeng Nabi dengan syarat tadi itu. Amida mongko nejo sapa Umair ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padakhala mongko mlebu sapa Umair. Mlebu masjid karena dia dicancang ning gone njaba masjid, ini mlebu masjid sing dituju Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggo pedang. Pakola mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu marang Umair. Kanjeng Nabi pirsa iku Umair bin Wahab iku. Ma'akdama kaya Umair. Lho, kok Umair kowe tekan kene kowe? Ma'akdamaka. Utawi apa iku akdamaka? Marakno ma ing sira. Ngantek teko rene iki sing marakno sapa? Apa sing nekakno sira ya Umair? Kok teko rene ana apa? Ndek perluan apa? Kala apusi dekne jawab sapa Umair. Qadim tu kula dugi mriki niki ala asiri indakum ing atase tawanan sing ajeng kula tebusi indakum wonten sandinge sampean panjenengan. Bapake kan ditahan ning perang Badar itu, bapake Umar sing jenenge Wahab iku ditahan. Mulane dekne terus ngakune kula mriki niki ajeng nebusi bapak kula ngono lho. Jadi nganggo istilah anu barang khasal nih, maqadim tu illa fi asiri. Iki sing malah mencurigakan. Saiki kula mriki niki semata-mata ajeng nebusi. Itu kata-kata ngono nyurigakan. Lah mriki niki ora sampe semata-mata ngono. Kula ajeng nebusi ngono ya ora pati mencurigakan. Kula mriki niki semata-mata. Maqadim itu ilah itu kan semata-mata. Hanya memiliki hanya untuk nebusi kapak. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Famarza syarat tali Sofwan bin Umayyah fil hijri. Apa ini? Mongko ing apa syarat tak nyarati sira li Sofwan marang Sofwan bin Umayyah fil hijri ana ing hijri Ismail. Nah, terus kowe nyarat napa ning Sofwan bin Umayyah? Ning ngene hijri Ismail winginane kae. Fazia Umair. Waket apa Umair. Waqala lan mak bodonine dene waqala lan ngucap sapa Umair maza syaratu lahu ing apa syaratu kula nyarati napa lahu marang Sofwan ngono cek kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tahammal talahu biqatri berusaha sira lahu kanggo Sofwan biqatri kan mateni ingsun ala ayyaula baitaka
dengan syarat ya ing atase yen to ngopeni ya Sofwan baitaka ing keluarga ira, baitake rumah tangga ira. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku khailun ngalang-alangi baina kantane sira wa baina zalika lan antarane mengkono-mengkono mau mateni aku piye. Kala Umair mongko matur sapa Umair asyhadu nyekseni sapa ingsun anaka sak temene panjenengan iku Rasulullah Kanjeng utusane Gusti Allah. Inna hadzal hadis setuhune omongan niku wonten syarat-syarat Sofwan kula kan ngurusi keluarga kula barang niku kana baini ana apa hadzal hadis iku baini antarane kula wa baina Sofwan antarane Sofwan tok fil hijri dalam hijr Ismail lam yattali alaihi boten ana sing merah alaihi ing atase hadzal hadis sapa akadun wong suwiji ghairi liyane kula wa ghairuhu lan liyane Sofwan. Lah kok jenengan kok pirsa. Sing romo kula kalih Sofwan tok wong niku wong kalih tok tengene Hijir Ismail niku grenengan. Kula malah kandha karo Sofwan aja kandha sapa-sapa. Fa akhbarakallahu monggo ngabari ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah bi kelawan hadzal hadis amantu kula iman billahi kelawan Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah wa hadza utaiki iku min kamali afwihi termasuk sempurnane afune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aman saking wong yuridu kang ngersakake sing arepake ya man qatlahu ing mateni Kanjeng Nabi. Wong arep mateni Kanjeng Nabi diguyu tok ae. Ana wis pesa diapura gak. Akhire sing arep mateni malah iman. Walamma kharaja sallallahu alaihi wasallam ila Hunain. Walamma kharaja sallallahu alaihi wasallam